rizki dan berkah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kepada tamu undangan ingkang kula hormati, hadirin hadirah yang dimuliakan Allah. Sing pertama, sing paling diutamakan, marilah kita sedaya memanjatkan puja dan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala, yang mana alhamdulillah pada siang Ditambah rizkine, payunge ora kabur. Kan yo payung tadi. Punten Ibu ya, sek-sekan boran nggih, sebabe moneng eta paling gili sebab bareng karo sinden nggih, masange ya bareng. Sangger ninggili kudune nunggu sindene wisan, nembe masang esuk piye nggih boten? Akhirnya teng mriki, ngapunten nggih. Alhamdulillah, Bu, niki sedang perjalanan mriki Bu Nyai ya minta pandongane, dan alhamdulillah ini pengajian yang sudah ketujuh dan khataman yang ke-5, pengajiannya ping 7, khatamannya ping 5 ya. Alhamdulillah niki putra putrine panjenengan sedaya niki sampun menampilkan doa-doa dan lain sebagainya. Dan sekali lagi matur suwun nggih, Bu. Halo. Kayaknya nyepakani nyong cepet ibu ya. Terus tadi sudah temen ceramah-ceramah udun-udun. Buatan nggih. Jadi mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya bisa menyambung silaturahmi, nyambung sedulur, nyambung sing arane bebrayan, nggih, Bu. Jadi kita tuh sebenarnya sedulur kabeh, nggih mboten? Sing sapa? Sing Nabi Adam alaihi salam. Nggih. Makanya bokat kula duwe salah, duwe dosa, nggih kula mohon maaf kata-kata pun nggih, Bu. Alhamdulillah berkat dongane panjenengan sedaya, alhamdulillah Zikir Al Ikhlas sudah memiliki tiga cabang. Yang pertama di Tegal, yang kedua di Kabupaten Brebes, dan yang ketiga di Cirebon. Cuman yang Tegal dan di Brebes itu belum untuk ngajar ngaji, hanya untuk pelatihan rukiah, pelatihan silat, dan pelatihan hadroh. Kalau di Cirebon insya Allah akan tahun ini, tahun 2026, insya Allah Zikir Al Ikhlas 3 akan mengaji juga seperti pusat di ulang hari ini. Alhamdulillah niku berkat pandongane panjenengan, Bu. Monggo sing larene badhe ngaji teng Zikir Al Ikhlas pusat Wlahar, monggo, bulanane murah, Bu, mung 15.000 sebulan. Murah boten? Murah boten? Tapi ana sing ngomong larang jere, Bu. Ustaz Yaya, bulanannya larang nemen 15.000. Kulone masya Allah nangis, Bu, nangis. Alhamdulillah Yayasan Zikir Al Ikhlas niki sampun ber-SK hukum dan sampun berakta notaris tahun 2023. Nggih, sudah ditandatangani Pak Lurah Waryono juga. Nggih, murah mboten? Makanya sangat murah, monggo di ngajiaken. Ben anaknya melu imtihan akhir sana tahun ngarep. Insyaallah. Nggih. Niku mawon sing bisa kula sampaikan, Bu. Mbok bilih wonten kesalahan, kula mohon maaf sekata-kataipun. Al afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sesek.